Salah si cine pangkon nitipno kewan ingon-ingon sing rame pas perayaan Natal ambek tahun baru 2024 yaiku jenenge Sunny Pet nang Tenggiri Semojoyo Surabaya. Malah hotel satwa iki wis penuh ket awal wulan sampai awal tahun. Asu ambek kucing paling akeh ditiripno wong sing duwe pas perayaan. Disediakno puluhan kandang sing didesain kaya hotel sing dilengkapi ambek kamera CCTV nduk ben kandang. Ambe ono e kamera CCTV sing duwe kewan tetep isok mantau kondisine kewan ingkon-ingkone. Sak suwene nduk penitipan kewane gak mek dilebokno nang jero kandang, tapi ya diromot ambe ono aktivitas playground. Jare Domi Gauri Abijantoro, sing duwe Sunny Pet Hotel ngomong, lek rego penitipan kewan iki mulai 1.000 sampai 250.000 rupis sak bendino nih. Iki tergantung ambe ukuran awa e kewan sing dititipno. Kewan bakal diperiksa awal koyok kondisine moto, awak ben gak nggawa penyakit pas dititipno. Saat suwene perayaan Natal ambek tahun baru iki, omsete panggon nitipno kewan mundak loro kali lipat. Lek wulan biasa mek 350 kewan, saiki sampai 700 kewan. Tiara Ayu, warga sing perayaan ngaku kudu nitipno kewan ingon-ingone ben tetep keramut. Salian iku yo oleh panganan ambek vitamin ben tetep sehat pas dititipno. Saiki ambek ono e panggon nitipno kewan, warga gak perlu wedi ambek kondisine kewan ingon-ingone pas ditinggal perayaan. Soaliane dititipno kewan ingon-ingone ya tetep diramut ben tetep sehat. Bagus Setiawan, CTV.